didhawuhi karo Kanjeng Nabi, waman soma yauman min rajaba yabtaghi bihi wajhallah dakhalal jannah. Sapa wonge poso ming sedina wae lah nang sasi Rejeb niki, ning lek poso kuwi ora ana tujuan apa-apa ming ngarah ridane Allah. Aku tak poso Rejeb sedina ora ana pamrih apa-apa, aku ming ngarep-arep ridane Allah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi, wong iki nek nglakoni poso iso kaya ngono kuwi, iki bakal dilebokake swarga dening Allah. Lah mila pupung kula sampean isih do menangi sasi Rejeb, muga-muga do diparingi pitulungane Allah. Iso nglakoni poso ora ketung mbah sedina rong dina. Iso ngokeh-okehke maca istighfar, bisa ngokeh-okehke maca zikir, bisa ngokeh-okehke maca tasbih. Niki mangke sedaya nang wulan Rejeb menika pancen wulan ingkang agung. Gusti Allah maringi kanugrahan dhateng umat Kanjeng Nabi ingkang boten sekedhik. Malah nek cara Kanjeng Nabi le ngendika wulan Rejeb niki pancen wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Saking menika muga-muga awake dhewe wong ahli Selasan diparingana pitulungane Gusti Allah. Seh manahe sasi Rejeb. Terus apa meneh? Kanjeng Nabi nalika dipun tindakaken Isra niki Kanjeng Nabi diparingi presa ana bengawan. Ngertos bengawan nggih? Bengawan ki cara gampang blumbang ning amba ngono wis. Ana blumbang ambane pol. Niku banyune niku rupane putih kaya banyu susu. Dadi kaya wedang susu. Nek diicipi rasane legine ngungkuli madu. Nek diombe segere ngungkuli es. Masya Allah, ki nang donya ora ana kok kuwi. Kanjeng Nabi akhiripun nyuwun pirsa dhateng malaikat Jibril. Nika naminipun bengawan napa malaikat Jibril? Nika ingkang naminipun bengawan Rajab Kanjeng Nabi. Lah toyane nika disediakaken kagem sinten? Ingkang badhe ngunjuk toya bengawan Rajab menika sinten? Menika sing kersanipun Allah. Toya bengawan Rajab menika dipun cawisaken dening Allah kagem umat panjenengan ingkang wonten ing wulan Rejeb do ngokeh-okehke maca selawat. Dadi keuntungane nang wulan Rejeb ngokehke maca selawat niku mangke. Nang akhirat arep diparingi omben-omben saka banyune bengawan Rajab. Ha kok arek digawa nang mahsyar kok diombeni banyune bengawan Rajab, niki mumpun mangke mbok dipe nang mahsyar pirang-pirang puluh tahun ora bakal krasa panas, ora bakal krasa ngelak. Bab oleh syafaate Kanjeng Nabi ya kuwi merga dilantari dombeni banyune bengawan. Ha niki lek oleh ya spel sakniki niki lek awake dhewe kudu golek rupane apa maca selawat. Ya diajarilah. Wong tak angen-angen kula niku maca selawat niku ping 1000 ku ya ora nganti sak jam kok. Nek kula niku pancen potongan wong keset. Dadi lek maca selawat nek dong kisah nika nang montor niku karo mlaku ya karo nggodhoki tasbih. Kayak winginane nika kula kisah nang Kebumen. Wingi ding malahan wingi kisah nang Kebumen. Kula mangkate rada lemes kae teko meneng wae karo nggodhoki tasbih. Ah sekene timbangane gogok nganggur ndak ora oleh apa-apa nek menawa kanggo lan ditampa tak ngomel aku. Lah kula niku saka ngomah bismillah maca surat Ikhlas. Barang tekan nggon Purworejo pojok kulon, tekan Bayan, Kecamatan Bayan, niku kok tak hitung kok wis iso oleh 1111 surat Ikhlas. Lah terus kok ngono aku maca tak ganti maca surat Ikhlas apa surat Qul A'udzu Birabbil Falaq. Niki tekan nggon Prembon niku wis oleh 111
Qul a'udzu birabbil falaq. Saka perempuan tak waca meneh surat Qul a'udzu birabbil nas tekan nggone niku isih oleh 111 surat Qul a'udzu birabbil nas, isih tambah iso maca istighfar ping 3333. Dadi nek ngono dimanfaatke kaya jebul iso ana kanggone. Lawang suwe ya tak jajal sih, tak maca selawat saka Kebumen tekan ngomah karo nunggang montor kuwi oleh pira. Niku alhamdulillah teko Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad tekan ngomah kok ya mesok ora kurang saka 11.000 to. Iku jan ora krasa. Nek nglegake jagong ya jan pokoke pedes tenan kok Kang. Leres nang mboten. Among aku kuwi jajal nek bengi kuwi tangi nek dong ora krinan. Angger tangi jam 2 terus salat. Salate mboten ya rong rakaat. Salat tahajud 4 rakaat. Terus disambung salat tobat 4 rakaat. Disambung salat mutlak 4 rakaat. Terus ditambah salat hajat 12 rakaat. Piro kunjuran Kang ya? Pandiko ya. Makanya harus lebar tuh wiridan. Niku biasane kula tak ajari awak kula niku wiridan maca Yasin sepisan, maca Waqiah sepisan, terus maca ayat kursi ping 11, njur maca kula surat Al-Hakumut ping 3, njur terus maca surat Ikhlas. Kuwi kadang 111, surat Falak pas 11, surat An-Nas 111. Tempun niku terus maca istighfar 1111. Njur selawate 1111, zikire 1111, njur terus ditambah ya Wahabuwe kadang-kadang 1000, kadang-kadang 2000, njur kok terus ditutup nganggo maca apa kono. Niku anger tekan subuh niku alhamdulillah kok ya rada oleh oke. Nih ya kuwi nek anger lek jagong gogok ora nunggang montor pedese pol. Nih ya aku terus awak kula niku tak ajari dhewe. Ya kowe kuat ra kuat kudu kuat awak kula nggih ngoten. Wong nyatane wong kowe nek dong kok nganggur kan jagong ndobos kaya nganti 3 jam ya ora sambat pedes. Niku awak kula tak kandhani dhewe. Tak angen-angen arek ngopo wis tuwa. Nggih napa mboten? Mengko nek wis tuwa kuwi arek turu amblek jan ra iso ya Kang ya. Angger wis nglilir ya arek turu kuwi wis angel. Wis sekolah sak derajat sak pangkate gawe nuwun maring Gusti Allah. Mila monggo kula matur ngaten menika arep diarani pamer ya luweh, arep diarani apa-apa luweh, ning kula ngomongke supaya oleh pendongane sampean kabeh men iso ora leren nganti tekan mati ngono lho Karang. Nggih, iki kabeh niku kudu awake dhewe padha-padha wong Islam kudu donga dinonga. Dungane sing apik. Ndongaake marang dulur Islam muga-muga diparingi pitulung lan pituduhe Gusti Allah. Dadi iso nglakoni kaya ngono kabeh ku kabeh saka pitulunge. Nek ora ditulungi karo Allah mboten saged kok menungso kuwi. Leres napa mboten? Nggih. Wong panjenengan saka dalem tekan kene iki nek ora oleh pitulunge Allah ora kelakon tekan kene kok. Kadang-kadang dalan gebekal ngono ora tekan kene kok. Leres napa mboten? Jadi kabeh niku wau cara ngendikanipun para ulama sepuh nek maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku kula jaman ngaji Safinah kali bapak kula. Bapak niku maknani la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku ngaten. La haula ora ana daya kekuatan nyingkiri maksiat. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba krana pitulunge Gusti al aliyyi kang luhur al azimi kang dadi menungso iso ninggal maksiat iso nglakoni ibadah iki kabeh namung pitulungane Gusti. Tanpa ditulungi Allah kula sampean iki ninggal maksiat mboten saged kok. Tanpa oleh pitulungi Allah nglakoni ibadah mboten saged. Niku kula kelingan zaman ngaji Sorogan kitab Safinah kali bapak kula lek manane ngoten niku.
la haula ora ana daya sumingkir saka lelakon maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah illa billahi kejaba pitulungane Gusti Allah. Dadi kula sampeyan iki awake iki dibalekake nang kekuasaane Gusti. Ning mong ya ana menungsa kuwi. Wah, kuwi kok ampuh aku kok mending ngono ya. Diomongi aku kok. Dadi ora ngandelke pitulungane Allah ning kaya kok iki rumangsane saka pribadine dhewe niki kleru kaya ngoten iki. Dadi nek ndelok kalimah la haula wala quwata illa billah niku nek apa-apa dakoni saka aku niku klentu. Kula panjenengan pamane bisa ngaji pendak Selasa niki kabeh niku nek cara pengendikan la haula ya krana pitulungane Gusti. Ning kadang-kadang ana wah kowe kok ya ampuh temen to aku kok. Ngaji Selatan kok ora tau prei aku kok. Niki klentu kaya ngoten iki. Niku malah kira-kira nek ngono kuwi dadi klebu golongane wong sing takabur kuwi dilarang dening Gusti Allah. Mila dawuh innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Gusti Allah niku sanget-sanget mboten remen dhateng kawula ingkang padha tumindak takabur. Lah muga-muga jamaah niki sedaya derek-derek kula sedaya ditulis karo Allah dadi golongane wong sing tawadhu, aja nganti digolongke golongane wong sing takabur. Kabeh namung sumendhe dhateng kekuasaanipun Gusti Allah. Muga-muga niki dadi ajakan kula ni ya wis ngajak mis kaya ngono kuwi aku paling restu arep ngopo. Ya Pak Lurah ya. Arek ngajak nyambut gawe wis ra rusak. Nah gitu ngoten lho. Cara arek nyambut gawe mempeng golek bondo wis ora rusak. Saiki monggo bareng-bareng ade adang-adang peparinge Allah, nyadong pitulungan lan pituduhe Allah. Muga-muga tekan pungkasane diparingi pungkasan husnul khotimah. Bisa slamet nganti tekan besok ana ing swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Lan ugi kula sanget-sanget ngaturaken matur nuwun dhateng sederek-sederek kula sedaya ingkang wekdal malam Jumat kersa sami rawuh wonten ing ngajengan griya kula sak perlu sama ndedonga dhateng Allah ndongaaken dhateng almarhumah bojo kula muga-muga diterima donga panjenengarsane Allah lan kanca estri diparingana papan panggonan ingkang mulya. Panjenengan ingkang sama ndongaaken muga-muga diparingi piwales karo Allah. Besok nek ditimbali paringana kabeh diparingi husnul khotimah. Allahumma amin. Panjen wong mati niku ya padha wae karo wong urip kok. Padha wae pripun? Tegese karo sanak sedulur kuwi ya ngarep-ngarep kirimane Kang. Tiang nang alam kubur iki kalau sing urip kuwi ngarep-arep kirimane. Kula lek ngertos niku mandang buka kitab I'anatut Thalibin. Nanggon kitab I'anatut Thalibin iki dingendikake tiang ahli kubur rohipun nek jasade mono ora iso bergerak rohipun. Rohe wong ahli kubur niki nek malam jemuah niku do bali. Lebar asar nika arepe maghrib niku wis nang ngarepan lawang. Engko anggere maghrib tong manjing roh niki ngomong. Le ngomong nggih seru. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu mithlini. Niki le ngomong kaya ngoten. Cara Jawane he ahliku, he kerabatku, aku iki nang buenan sing suwe mangsane, gedhong buenane kuat, aku ora iso metu saka kono.
Mbok iya kowe kabeh sing jeh padha urip do melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi karo aku. Niki sambate roh niku nalika pentong maghrib niku kaya ngoten niku. Angko garek keluarga sing disambat iki lebar maghrib iki do kekirim apa ora. Wong ana sing malam Jumat iki lebar maghrib ya ora gelem milim. Ana apa ora Kang? Malah abot ndelok. Ya ora. Oh niku dinteni. Lebar maghrib kok jebul ora temandang apa-apa. Engko nek menawa lebar isya, alah lebar isya kok ya tetep ijen ndelok TV. Iki mandang wis arek jam 12 kae muni meneh. Ya man sakana buyutana wala bisu thiyabana hal minkum min a'adin yadhkuruni. He anak putu sing nganggoni omah tinggalanku, sing padha gelem nganggo pakaian bekas pakaianku, sing padha maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal. Ayo ana to? Sing ngedol Tegal tinggalane wong tuwa. Darani ra ngerti. Kae sing tuku mio. Niku lair ngomong hal minkum min ahadin yadhkuruni. Ana ta salah sijine kowe kabeh he anak putu sing padha gelem kelingan karo aku niki. Lek melase niku apa ana sajine kabeh sing gelem kelingan karo aku. Niku tangise roh le njaluk kiriman tiang-tiang kang tasih urip. Mula nek wong urip kok ora gelem nahlilke wong mati, ora gelem kirim sedulur sing mati, pancen kowe iki urung tau mudhar kowe. Leres mboten? Esuk bakal rekoso niki. Mila saking menika monggo kula panjenengan diwulangi karo mbah-mbah kula panjenengan nek malam Jumat paring ora ki lebar maghrib ya do merloke kekirim karo ahli waris sing wis padha sedo, terutama bapak lan ibune tekan derek-dereke. Insyaallah nek kula sampean ki awit sakniki niki do gelem kelingan karo bapakne mbokne sing wis mati, padha gelem ngirim bapakne mbokne sing wis mati, niki mangke nek kula sampean mati anak putu karo Allah ya bakal dielekke, gelem ngintu dateng kula panjenengan. Nek kula sampean saiki wis ora gelem ngirim karo bapak mbokne sing mati, engko ya anak putune ki dilalahi wis ora kelingan karo sampean. Alah bapak wis mudhar ya wis lah. Malah ora trewet muni ngono ya. Masyaallah niki sing rekoso. Arah saking menika monggo sepisan malih kula ngajak dateng ahli kula sedaya pupung Syekh do menangi sasi Rejab, muga-muga iso mulyake sasi Rejab. Sing gampang ya kuwi ngokeh-okehke maca istighfar, ngokeh-okehke maca selawat, ngokeh-okehke maca zikir, ngokeh-okehke maca tasbih. Pokoke dijadwal dhewe istighfare 100, selawate 100, zikire 100, tasbihe 100. Niku anggere ajeg insyaallah engko sasi lak dadi akeh. Insyaallah sampean kabeh klebu golongane wong sing mulyake ngurip-urip sasi Rejab. Syukur-syukur ditambahi karo nglakoni poso ora ketung sesasi iki lek poso ming sedina. Bab kula emut setunggalipun cerita tunggal wekdal Kanjeng Nabi menika tindak dipun derekaken sahabat Sauban. Sinareng maliwat wonten ing pinggir kuburan. Niki Kanjeng Nabi kok menggok nang kuburan mlebu. Mlebu terus Kanjeng Nabi jumeneng donga. Sahabat Sauban teng lingkile ngami. Sang nampung donga terus Kanjeng Nabi noleh, "Sauban, dalem ngerti kowe kahanane wong nang alam kubur?" Sahabat Sauban le jawab, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Gusti Allah lan panjenengan ingkang langkung pirsa Kanjeng Rasul. Kanjeng Nabi terus ngendika, "Tak omongi ya, kae wong ahli kubur kae masyaallah kabeh disiksa karo Gusti Allah. Kabeh disiksa. Mula banjur ingsun ndonga nyuwunake pangapura kaya alhamdulillah saiki karo Gusti Allah siksane wis disuda. Ora banget-banget. Tambahane ngendikane Kanjeng Nabi,
kae mbiyen jane nek gek isih do urip nek menangi sasi Rejeb kuwi do gelem poso sunat ora ketung ming sedina do gelem urip-urip sasi Rejeb melek sewengi ora semau akeh poso sedina melek sewengi niate ngurip-urip sasi Rejeb dheweke nang alam kubure ora bakal disiksa. Jadi secara kesimpulan wong gelem poso nang sasi Rejeb poso sunat gelem ngurip-urip sasi Rejeb niki bakal dislametake saka siksa. Dadi nang kubure ora bakal disiksa dening Gusti. Mongko ana pangendikan, wong ki nek nang kubure kok ora disiksa karo Allah, iki tekan sak teruse mengko ditangeke saka kubur nang dina kiamat, iki ya ora bakal dipethuke karo siksane Allah. Tangeke saka kubur digawa nang ora masar, niki sing diwerohi ming dalan swarga, karo dalan neraka niku blas ora weruh. Niki merga barokahe le ngurip-urip sasi saking menika monggo kula ngajak dhateng derek kula sedaya muga-muga do iso nglakoni kanthi ati sing lega, ati sing ikhlas lan dadi amal celengan kula panjenengan sedaya sing mengko diunduh nek kula panjenengan wis ditimbali nang ngersane Gusti Allah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jawazna bi bani Israil al-bahra fa'atau ala qaumi yakufuna ala asnamil lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum alihah qala innakum qaumun tajhalun innaha ulai mutabbarum ma hum fihi wa batilum ma kanu ya'malun qala aghairallahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum alal alamin. Iki Quran lagu Surapaten zaman kuno lho. Yang mriki niku mbiyen ngaji Quran teng Surapaten kaya Siwa Ali Ahmad lingkungan pondok karo Mbah Marjuni nek kene Mbah Ali Muksan niku nek deres Quran tak rungokke mesti lagune ngeten iki kula iso kelingan niku lek ngaji nang Surapaten iki kira-kira nggih taun 20-an niku nek ora taun 15 taun 20 teng mriki dereng wonten guru sing mulang Quran nek dilakoki lagune ngeten iki nek ora dilakokke lek ngaji lak nyentak-nyentakno bismillah iku nek mboten dilakokke nek dilakokke lagune ngeten iki dandang gula ning wong lagu niku anggere ora ngrobah makhraj ora ngobah wacan mboten napa-napa sing mboten angsal niku wacane dinutke lagune ya dadi donge dawa dicendhakke sing cendhak didawakke niku sing mboten angsal. Wajawazna lan ngliwatake ingsun ayarna ngliwatake ingsun Bani Israila kan wong Bani Israil al-bahra ing segara fa atau mongko padha nekani sapa Firaun wa qaumihi pamarau mongko liwat sapa Firaun wa qaumihi ala qaumin qaum yakufun kang padha netepi bidomil kafakasya ala asnamin ngasin netepi nyembah brahala laum kate kaum yukimuna padha manggon ala ibadate sing nyembah asnam qalu padha ngucap kaum ya Musa ij'al mungkin datosno pengen lana dateng kula ilahan ing pangeran
sonaman gaweke brahala nak butuh kang nyembah kula ing sonam kama lahum kaya kaum Firaun aliatun utawi pangeran kala ngendika sapa Nabi Musa inakum kowe kabeh iku kaum tajalum kan goblok-goblok pangeran kok watu ae tu kopil tum sekira nandingake bandingake sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum bimakan barang kultumu kang padha ngucap sira kabeh ing ma inna ulai sasmene kaum iku mutabarun wong kang rusak halikun wong kang rusak wong nek nyembah brahala iku klebu wong sing rusak mahum ora ana kate kaum fi dalem ma batilun lan padha netepi batal makan barang kang ana kaum iku yak malun padha ngamal sapa kaum kala ngendika Nabi Musa ghairallah ana maring liyane Allah abghiko mureake ingsun sira kabeh lan pangeran makbudan kang den sembah wa asluta sale abghiko miku abghi lakum bahwa utawi Allah iku faddalakum ngutamaake Allah ing sira kabeh alal alamin sing alam kabeh di zamanikum zamanira kabeh bimaklan barang takaro kang nutur Allah ing mah bikoli ing dalem pangendikane Gusti Allah wadhkuru lan elinga sira kabeh id anjainakum marikane nyelametake ingsun ing sira kabeh afikiraatin anjakum min ali fir'aun sing ali fir'aun yasumunakum padha ngicipake sapa kaum fir'aun ing sira kabeh yukallifunakum merdi-merdi kaum Fir'aun ing sira kabeh wa yudhikunakum lan ngicipake kaum ing sira kabeh soal adabi ing alaning siksa asadau banget azab wa ta asadau iku yuqatiluna padha mateni sapa Fir'aun wa qaumi abnaakum anak lanang ira kabeh kaya stayuna lan padha nguripi sapa Fir'aun wa qaumi yastabkuna nisaakum ing anak-anak wedok ira kabeh afidalikum dalam kono enjak wal azab balaun te coba in amun maring nikmat atilaun utawa coba mirabikum pangeranira kabeh adimun kang agung afala tataiduna ora padha ngalapi tutur sira kabeh patan tau mongko padha mareni sira kabeh amma sing barang kultum kang padha ngucap sapa sira kabeh wa wa'adna Musa salatina lailata wa mamna bi asri fatamma miqatu rabbi arba'ina lailah wa qala Musa li akhihi Harun akhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabilal mufsidin wa wa'adna lan janji ingsun bi alifin wa dunya tanpa alif Musa ing Nabi Musa salasina lailatan 30 wengi nukallimu ngendikane ingsun ing Musa indan tiha ya nalika tutuge 30 wengi bi ayasu main to poso sapa Musa ing 30 mau waya utawi 30 iku Dzulqa'dah fasoma mongko poso Nabi Musa ing 30 bengi palamma tamat arikane wis sampurna pole poso angkara mongko mungkiri sapa Musa ulu fafami ing mengkono ambune lesane Nabi Musa pastaka mongko njun siwakan sapa Nabi Musa amara udawa ing siwak mau sapa Allah Gusti Allah ya asratin ukhra lan 10 kang weneh liyu kalimau supaya ngendikane Allah ing Musa ikhulu fi fami kelawan ambune lesane Nabi Musa kama qala ta'ala wa atmamna nyempurnake ingsun ing mengkono 30 mau bi asrin kan 10 mendil hijjah watamma sampurna apa miqatu rabbi janjine pangerane Musa waktu janjine Allah bikalami kalamu ngendikani maring Nabi Musa kalami Allah ya ing Nabi Musa arba'ina alif 40 alun lailatan apane wengine tamyizun niku tamyiz. Jadi Nabi Musa niku
didhawuhi karo Allah kon tirakat nang ora-ora teh niku 40 dina. Dadi metu saka kampung marang ora-ora teh. Iku arep diparingi pengendikan-pengendikan langsung karo Allah. Jadi tanpa perantaraan malaikat, Allah ngendikani langsung datang Nabi Musa. Mula nang Quran dijawabke wa kallamallahu Musa taklima. Jadi nabi-nabi pirang-pirang niku sing dingendikani karo Gusti Allah langsung ya mung Nabi Musa. Jangan Nabi Muhammad mawon mboten. Jadi nabi iki diparingi apa yang sing jenengane ulul azmi niku lak diparingi keistimewaan piyambak-piyambak. Nabi Musa dingendikani langsung karo Allah. Ditirakat nang ora-ora teh 40 dina. Niku cobane nggih abot. Wong nalika ditinggal tirakat nang ora-ora teh 40 dina niku ana wong jenengane Musa Samiri. Musa Samiri niku tiyang Bani Israil. Niku terus piyambake nggawe pedet digawe saka emas. Dadi emas niku digawe pedet. Mandang wis bentuk pedet dadi piyambake iso neliti goleki tapak teracak jaran sing ditunggangi malaikat Jibril nang daerah Bani Israil niku. Niki. Tapake teracak jarane kok isih wektu niku. Ha niku terus nggon lemah sing dipidak teracak jarane sing ditunggangi malaikat Jibril niku dijikuk karo Musa Samiri, disumpelke nang nggon kuping pedet mas niki wae. Kok iso ditakoni niku? Pedete ini jak omong iso. Wah niku termasuk teknologi canggih zaman niku. Terus akhirnya mandang wis dadi kena takoni, wah terus wong Bani Israil lak gek ditinggal tindak karo Nabi Musa. Kumpulke karo Musa Samiri. Tak omongi kowe kabeh. Kowe dikongkon Musa kon nyembah pangeran iki ora kliru. Ora kliru. Wong uripe nyembah pangeran. Ning kowe tak weruhi pangeran sing disembah Musa ya iki. Nek ora ngandel takonono, takoni ya ngaku niku. Pedhete iki iso omong. Wah, sak nalika wong Bani Israil niku 90% balik brombyang nyembah pedhet kabeh. Masyaallah. Niku saking pintere Musa Samiri. Wah, mandang wis rampung. Nabi Musa tirakate 40 dina wis rampung, kondur. Kaume kok do berubah kok nyembah pedhet. Wah, Nabi Musa lak ngamuk. Sing dionyo-onyo kakangne Nabi Harun. Sampeyan kepiye tak pasrahi wong tuwa ora pecus. Wah, saking nesune Nabi Musa, Nabi Harun dicari jenggote kok niku. Warik jenggote mah dikampleng niku. Terus akhirnya Nabi Harun niku lagi ngendika ya ibna umma la ta'khudh bi ra'si wala bilakhiyati wala bi ra'si. Duh, anak lanange ibu. Ora muni Dik. Duh, anak lanange ibu. Kowe aja nyekel jenggot lan endasku. Ha niki Nabi Musa terus akhirnya nang atine mak gregel culke. Nabi Musa krasa kleru lek karo wong tuwa. Sak uyah-uyah. Dadi sampean nek karo wong tuwa kuwi arep jengkel kaya ngopo ya aja dosa. Ora kena ngoten niku Nabi Musa mboten pareng. Ha niki Mas akhire didangu priye wong sampean iki tak pasrahi kok malah dadi kok ngene. Ayo aku ki Allah apa to Dik Musa ya wis tak penging. Wis tak omong-omongi, apalah aku arek dikroyok kok. Aku ora kaya sampean, nek dikroyok wong brang-brang ora wani, nek sampean ngono, mbok dikroyok wong sak negara ora mundur. Akhirnya tenan. Bar niku dibenahi karo Nabi Musa, Musa Samiri panggil karo Nabi Musa ditakoni werna-werna. Gelagapan rasul jawab, akhirnya dilaknati ya Nabi Musa.
Wis kono minggat saka negara kene antakula la misas. Ora kena minggat saka kene. Ora ana wong sing bakal lemek kowe. Wah niku akhire Musa Samiri niku urip kepaung-paung kok niku. Angger lunga nang carane kene tekan Pending, wong Pending ki do lara. Aku ambek doyak-oyak karo wong Pending kan kudu minggat. Ngaleh nang beran do lara, doyak-oyak meneh dadi wis akhire matine mati kepaung-paung niku. Angger desa ketekanan Musa Samiri iku wonge do lara. Niku nate Nabi Musa antakula lamisas. Dadi matine Musa Samiri iki mati ora konangan mbah. Nang di batange ora ngerti. Lah niku mergo lek Duraka ngapusi karo wong Bani Israil. Dadi wong Bani Israil niku pancen awit zaman biyen mula wong niku pinter-pinter ning nakal-nakal niku tiyang Bani Israil. Nek asline Bani Israil mboten gadah negara lho, Kang. Ha saiki dene negara kala lek ngesuk-esuk Palestina. Jadi aslinya mboten gadah negara Bani Israil. Yang panjang uangnya pinter-pinter, cerdas-cerdas, nakal-nakal. Mula saiki donya iki separuh donya iki pimpinan-pimpinan negara iki dikuasai karo wong Israel. Utek-uteke negara Amerika itu yang Israel. Ditinggal karo wong Israel, Amerika hancur lho niku. Padahal niku negara adidaya. Tinggal karo wong Bani Israil amoh negarane. Ku pancen ngono kuwi kersane Gusti Allah. Amin alhamdulillah Indonesia iki ora dikuasani karo wong Bani Israil. Ming sithik iki gak corona iki rada kambon wong Yahudi niki. Ning mboten wong Bani Israil, wong Yahudi ning ya Yahudine niku saka Bani Israel ning wonge niku mboten wong Israel. Dadi corona niki sampean paham ki lelara iki akal-akale wong Yahudi. Jajal sampean eling-eling. Sampean wis tau menangi ana dinas kesehatan ngandhake nek sok wulan iki arek ana lelara teka rupane kok ngene, sampean wis tau menangi. Kayak niki to. Ha saiki lelarane urung teko kok obate iki obate wis ditekake. Lelarane urung teko obate wis di. Iki jane tenan po akal-akalan. Nggih mboten? Ha nyatane divaksin ya lebare malah do gering kok. Iya apa ora? Ha iki lho sing vaksin ping 3 ki apa jenenge? Ora ngerti aku ngantian. Aku akhirnya lebar divaksin malah do ndrodok kaya ngono akal-akalan. Malah lek ngandhake ora vaksin bahaya iki corona iki teko karo babone. Wah. Nah iki termasuk pintere wong Yahudi teng mriku niku. Nek awake dhewe lek masang imane ora kuat-kuat dengan adanya corona iki iman kula sampean dedel lho, Kang. Wong sing nang rumah sakit kok mati corona, ora oleh dimek-mek wong sing mek-mek wong khusus. Engko saka rumah sakit ya nek arek nyalati ya nang montor ya. Nggih napa sampeyan ya wis menangi pel biyen ana penyakit ngono kuwi. Ya kayak iki to. Muga-muga ora nganti pindho ping 3. Yang ngrusake awak, yang ngrusake iman niku. Apa Musa Nabi Musa li akhi maring sedulur lanange Nabi Musa Harun rupane Nabi Harun indah waktu wa'dina liko waktu janjine Allah bikalami kalan pengendikane Allah ya ing Musa arba'ina lailatan hale 40 wengi wakolang diko Musa li akhi Harun ukhlufni ganti yo sampean ing ingsun pun ana sira anu Mas Harun oli pati dadi pengganti ingsun fi qaumi dalem ngupakara kaum ingsun
Arek tak tinggal tirakat nang ora-ora teh 40 dina iki masyarakat tak pasrahke sampean Mas Harun lek ngopeni babagan apa-apa. Wala tatabi lan aja manut sampean sabilal mufsidin ing dalane wong kang padha gawe rusak muwafaqatim kan nyocoki maring mufsidin halal ma'asi sing tumindak maksiat. Walamma ja'ar kan teka sapa Musa Nabi Musa limiqatina maring janji ningsun elil waktu alladzi waktu wa'atna kang janji ingsun ing Musa bil kalami kelan pengendikan fi dalem mengkono api ing dalem mengkono ladi wakala maulan ngendikani ing Nabi Musa sapa Rabbu pangerane Nabi Musa le pengendikani bila wasitotin tanpa lantaran kalaman kelawan nganggo kalam sami au kang krungu sapa Musa ing kalam mingkul lijatin sing saben arah-arah qala rabbi arini anzur ilaik qala matur Nabi Musa rabbi do Gusti arini mugi meruhna panjenengan ing kula nafsaka ing zat panjenengan anzur badhe ningali kula ilaika dateng panjenengan qala ngendika Allah lantaroni ora bakal bisa weruh sira ing ingsun Musa aila takdiru ra kuwasa sira ala ru'yati ngase ningali zat ingsun batak biru bi kelawan ta mengkono ikan lantaroni mau dunalan aro yufitu maidai apa mengkono matakbir imkan ru'yati ta'ala engko ngange mirsani Allah taala besok nang dina kiamat nang akhirat walakin ing tur tapi ningalono sira ilal jabali maring gunung Allah di jabal wa kang teladi ku aku luwih kuat mingkat tinimbang sira fa ini stakara mongkalamun tetep apa gunung sabata maka nau panggonane gunung mau pasofa taroni mongko bakal weruh sira ing ingsun etat butuh tetep sira liru yati ningali ingsun ning wa illa lamun ora stakara wala tokotarana kekuatan laka gadwe sira falamma tajallarkan seperti lo sapa Rabbu pengirane Nabi Musa aidho arah pertelo minuri saya nuri Rabb kodrone swaan milatin kadar separone ros-rosan jentik an milatil khingsir rosan jentik manis kama fi hadisin soal hakim lil jabali mang gunung jalaun dadake Allah ing jabal dakkan ing ajur bil qasri kelawan pecah wal mat bil qasri diwaca qasar wal mati diwaca mat mat kukan tese pecah mustawiyan rata bil ardi kelawan bumi wa arrolan banjur njungkel sapa Musa Nabi Musa soikon ale semaput muksian alaihi liau lima krana boya peken barang roh kang presa sapa Nabi Musa. Nabi Musa tahu usul karo Gusti mbok kula tak semerep panjenengan. Ki Nabi Musa tahu matur Gusti Allah ngendika kowe ora iso nek ora aku nek kowe ora aku ndelok gunung kuwi wae gunung kuwi luwih kuat timbang kowe engko nek gunung kuwi kok ora kuat berarti kowe tambah ora kuat. Akhirnya tenan Nabi Musa kok nang gunung Tursinan begitu nure Allah medun cara lampu urung lampune gek sorote niku medun niku gunung niku ajur dadi rata. Nabi Musa nggih kepeyeng-peyeng wong dadi semaput ora kelingan niku dereng semerep cara lampu urung weruh lampune mengkek weruh sorote niku tok niku pun mboten kiyat. Nek besok nang swarga niku pancen wong-wong ahli swarga karo Gusti Allah diparingi kenikmatan apa tiap dina Jumat iku kabeh padha ngadhep maring Gusti Allah kanthi weruh zate Allah ning nang swarga. Kenikmatan swarga sing paling ampuh niku ya mirsani zate Gusti.
Falamma afaqo ari kalane wis waras sapa Nabi Musa le semaput. Kala ngendika Nabi Musa nangis. Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maha suci panjenengan tangsihan nyucake laka. Tubtu tobat kula Gusti ilaika dateng panjenengan min suali masaking jaluk barang. Lam Umar kang raden perintah kula bi iklan ma wa ana utai kula iku awalul mukminin awale wong kang padha iman fi zamani dalam zaman kula. Qala ta'ala ndika Allah taala lahu maring Nabi Musa ya Musa inni istafaituka alan nasi bi risalati wa bi kalami fakut ma'ataituka wa kum minasyakirin. Ya Musa, Nabi Musa, ini saat temen ingsun iku istafaituka milih ingsun ing sira, ikhtartuka milih ingsun ing sira ala nasi sing menungso ala zamani kali zamanira birisalati kan risalah ingsun bil jam'i kan jama wal ifrad lan mufrad wa bi kalami lan kalam ingsun ay taklimi pangendikan ingsun iya ka ing sira fakhut mongko ngalapo sira ma ing barang ataituka kang paring ingsun ing sira minal fadli saing kanugrahan wa kun lan ana sira iku minas syakirin golongane wong kang syukur li an umi maring pira-pira nikmat ingsun. Wa katabna lan natet ingsun nulis ingsun lahu maring Musa fil alwa'i dalam papan alwa'i Taurat lapapan Taurat wa kanat min sidril jannah saking godhong widarane swarga au zabarjudin atau saka zabarjud au zamrudin atau zamrud sab'atan pitu au asratan 10 mingkuli sen suci-wici atacu putu ilai maring se fitinin dalam agama mau idotan krono kanggo pitutur wa tafsilan lan kanggo keterangan tabinan keterangan likuli sayin ati saben suci batalun minal jari wal majrur qablau fakut ngalapo sira ing mengkono mau idho mau qablau kulna ngendika ingsun muqaddaron bikuwatin kan kuat bicidin kan nemen-nemeni wadiatin lan ngati-ati wa'mur lan perintah sira kaum maka ing kaum mira ya kudu padha ngalap kaum biasane lan baguse kuah saurikum bakal meruhake ingsun ing sira kabeh darul fasikin ing desane wong kang fasik Fir'aun rupane desane Fir'aun wa adbailan pengikut Fir'aun wa ya tadarku Misra Mesir kita tabirus pengalap ibarat sira kabeh bim kan Fir'aun wa adbaihi Mesir niku negarane ombo zaman semanten sing dadi rajane Raja Fir'aun niku Nabi Musa negarane nang Israel ning didhawuhi Allah kon tabligh kon dakwah kon nyiarke agama nganti tekan Mesir kon ndakwahi Fir'aun sak kaum niku. Nek wektu sakniki Mesir niku adat-adate wong-wonge pun kaya ngen kiambak. Nyandang nganggo niku pun ora kaya wong Arab. Dadi wong wedok ora kudungan niku kathah niku. Niku tiyang Mesir ya. Njur wong lanang dongko kathok cekak ngoten niku pun kathah. Poso ora do poso niku nggih kathah nang Mesir niku. Maka negara-negara Islam niku teng Mesir. Dadi peradaban ini pun meh kaya ngene iki ambak niku niki. Ning apike tiyang Mesir iku nek persulayan karo kanca
terus langsung islah, ora dindendu. Kula semerep Mbak niku polisi karo polisi niku do kerah mbuh perkara apa. Niku nganti surung-surungan. Niku polisi karo polisi. Aku ya mendelok tok wong ora ngerti carane. Kok mandang wis suwe terus akhirnya kok ndelok omong-omong bahasa Arab niku ning ora patek krungu kula. Terus bare salaman terus rangkulan anjir wis to tugas dhewe meneh. Wis apik. Nek nggon kiambak kan mboten saged. Lebar kerah kok terus rangkul-rangkulan mboten saged nek nggon kiambak. Nang Mesir niku saged niku. Mesir niku nggon sing kota sing apik niku dikuasai karo Amerika. Jadi gedung kedutaan pun Amerika nu paling apik-apike gedung kedutaan luar negeri sing nang Mesir. Niku Amerika. Niku dijogo pancer-pancer niku ngon kedutaane ngon Amerika niku. Nek liyane nggih biasa-biasa. Kaya gedung kedutaan Indonesia sanes niku nggih wonten mriku. Ning sing paling apik lan dijogo ketat niku gedung kedutaan gadane Amerika sing teng Mesir. Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq wa iyaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa iyaraw sabilar rusdi la yattakhidhuhu sabila wa iyaraw sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila dzalika bi annahum kadzdzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sa'asrifu bakal ngengokake ingsun an ayat sing berat ingsun dalaila qudratin dalil qudra ingsun minal masnuati sing boro kang digawe wa waliyane masnuat alladzina ing wong akeh yatakabbaruna kang padha gumedhe ladina bil ardi dalam bumi kowe laki tanpa ak bian akhdula mienton ngesorake negakake ingsun ing ladina wala yatakabbaru mengko ora gumedhe ladina ya ing dalam ardi wa iyara lamun waro ladina kula ayatin yang saben ayat layu minura iman ladina biakan ayat wa iyara wala ladina sabila rusting dalan bener toriko rusdial huda ladhi jatko min indillah sing ngersane Allah layat takhidu orang ngalap sopo mengkono ladina ing torikon hudau ing rusdan sabilan ing dalan yasluku padha ngambah ladina ing dalan wa iyara lamun weruh lan sabil ghayyi ing dalan sasar adolali sasar ya takidu ngal ladina ing dalan kabilan tadi dalan zalika sorfu tengengokake biana ladina iku kadzabu ngorake ladina biayatina berat ingsun wa kanu ana ladina sing ayat iku ghafilin padha lali takut tamaus kesebut dingin apa mislu sepadane man waladina ute wong akeh kadzabu kang ngorake ladina bi ayatina kan ayat ingsun waliko il akhirati lan tetemu akhirat al ba'ti wa ghairiyane ba'ti iku abitot lebur batalat batal apa amalum amal-amale ladina ma barang amilu ngamal ladina ing ma fi dunya dalam dunya min khairin sing kebagusan kasilati rokmin kaya nepung sana pasotakotin lan sotako wala thawaba mongko ana ganjaran laum kaduwe alina li adami sarti krana ora anane syarate amal hal yujauna ana ta padha den wales ladina illa jaza amat coba barsi barang kan ana ladina iku ya malun padha ngamal sapa ladina
Watakhodalan ngalap sapa kaum Musa mimba disause tindake Nabi Musa ba'da diabi ilal munajati maring munajat min ulihim saking pira-pira mengkono pira-pira papaese ladina ladya khuli istaaru kang padha nyilihake ladina ing khuli ning kaum Firaun bi illati ursin kelawan kanggo alasan ngantenan abagi mungko tetep apa kuli mau indah ngersani ladina ijlan kali rupa pedet sawa kang gawe ing pedet mau lahum nganggo kaum minhu saking kuli sapa Samiri Pak Samiri jasadan rupa jasad batalun lakman rupa daging wadaman lan getih lau iku gati jasatan kuarun utai ana swara ai sautun swara yusmau terungu saut ing kolaba balik apa ijil mau kadzalika kaya dene kuarun biwat itu rabi nyelake lebu alladzi turab aqadau ngalap ing ladi min afiri farsi Jibril saking tracake jarane malaikat Jibril ifami dalam cangkeme pedet mau wa inna athara satene labete kafir mau iku al ayatu urip ima barang yudau den salaka apa bima bangap ulita kodasan iku madhufun den buak ai ilahan tegese pangeran alam yarau ana ta ora padha weruh sapa ladina anau ijil iku layu kalimuhum ora iso ngomong ijil ing ladina wala yatim lan ranutake ijil ing ladina sabilan ing dalan pakai pakepi to ya takidu ngalap ayu takodu den alap apa ijil ilan dadi pangeran itakodu padha ngalap ladina ing ijlan ilan dadi pangeran wakanu lan ono ladina iku zalimin padha zalim bitikhadi kan oleh ngalap maring ijlan walam masukito hari kalane den tibake apa fi aidim tani ladina ai nadimu padha ketun ladina alai bati nyembah pedet mau waro auro ladina alimu ladina anam ladina qadallu sasar ladina biak la nyembah pedet wadzalika utai mengkono mau sukito mau tak darujui Musa sause kundure Nabi Musa skara teh qalu padha matur ladina la ilam yar amna lamun boten malah sing kita sapa robuna wayaghfir lan ngapura rob lan adat kita bilya wa ta'fima lat nakunan naik ana kula iku minal khosirin golongane wong kang kapitunan walam marja Musa ila qaumi ghadbana saderengipun kula lajengaken pengajian niki kula njawab usulan wonten sederek ingkang usul kalian kula liwat surat yang ora tak sebutke jenenge ndak glendreng ya usule ngeten Mbah Kyai badhe matur nek ana wong wedok duwe bojo lanang ayo ta ya terus dheweke niku lunga ngaji ning ora pamit sing lanang niku klebu minggat napa mboten niki pitakonane lah mula tak jawab nek pancen sing lanang kuwi gelem mulangi gelem bimbing wong wedok iku lunga ngaji ora pamit iki jenenge minggat ning nek sing lanang ora tau gelem mulang ngaji ora tau mara ngaji lan ora gelem mulang ngaji sing wedok nek sing wedok ngangkat ngaji ora pamit iki nek jar kula ora apa-apa asal wis ana pengertian lek pamit teko sepisan wae bapakmu pokoke aku nek dina Selasa ki lunga ngaji ketemu sampean ya tak omong ora ya teko tak lunga ngono ya wong aku nek ora anu karo ora lunga ngaji wong sampean ya ora gelem mulangi ngaji ngene nggih terus mboten wis paham ya dadi nek sing lanang ki gelem mulangi ngaji lan gelem mara ngaji
Wong wedok nek arek lunga ngaji ya apik pamit sing lanang. Nek sing lanang ki ora gelem mulang, lan palah ora tau ngaji, nek kadang-kadang nek dipamiti ya ora oleh. Iya apa ora? Ora semang ngaji bareng arek golek ndase apa. Iki ya ana wong lanang sing ngono niku. Nggih nggih. Lah mila monggo. Sareng-sareng kula panjenengan bismillah ngaji niate ibadah golek ridane Gusti Allah, nyuwun tambahi ilmu sing manfaat sing bisa dadi lantaran slamete awak kula panjenengan donyane tekan akhirat. Para rawuh sedaya, matur ngon bab sing dingendikake Pak Kiai Soam. Wulan Suro niki dadi awal wulan tahun Hijrah. Dadi nek tahun Hijrah niku awale saka wulan Suro, Safar. Nek cara Islam ngono ya ora muni Suro kok. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niku nek cara Arab, niku tahun hijrah. Lah nek cara Jawa niku dikawiti saka wulan Syawal. Syawal, Dzulqa'dah. Nggih napa mboten? Besar, Suro, Sapar, Mulut, Bada Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso, Syawal. Ayo wis. Nggih niki nek cara Jawa. Nek cara Masehi tahun niku diawali saka Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Niki nek Masehi. Lah wonten ing tahun Hijrah dipun awali wonten ing wulan Muharram utawa nek wong Jawa wulan Suro. Niki wonten ing wulan Muharram utawa wonten ing wulan Suro sampun kula aturaken ana dina sing banget kramate. Banget agung kramate. Ya kuwi dina tanggal 10 sasi Suro. Berarti sok Senin, Kang. Tanggal 10 ini sok Senin. Saking kramate dina tanggal 10 Suro, Kanjeng Nabi piyambak ndhawuhaken supaya umat Islam ki do kersa nglakoni poso sunat tanggal 10 Suro. Niku awal-awale ngeten. Kanjeng Nabi niku semerep tiang-tiang Yahudi. Pas tanggal 10 Suro kok do poso. Anjur ditakoni karo Kanjeng Nabi, kowe wong Yahudi kok tanggal 10 Suro kok do poso ki eneng apa? Jawabipun, tanggal 11 Suro niku lah pas dinten slamete Nabi Musa sangka penggrebegane Raja Fir'aun. Mula kula sebagai tiang Yahudi sing ngagungke Nabi Musa tanggal 10 Suro kuwi nindakake poso. Kanjeng Nabi terus ngendika, aku luwih berhak poso tanggal 10 Suro timbang kowe. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Sebab Nabi Musa nabi, aku ya nabi, nek kowe lak mung umat. Iki. Wah Kanjeng Nabi ndhawaken supaya umate nek tanggal 10 Suro iki kandha nglakoni poso sunat. Namung Kanjeng Nabi maringaken dawuh, la imbaqitu ila qabilin la asuman natasi. Nek aku diparingi panjang umur tahun ngarep menangi sasi Suro, aku le nglakoni poso tanggal 9 karo tanggal 10. Ulama ngendikaaken nek ora tanggal 9 karo tanggal 10 dawuhe ulama, ayo tanggal 10 karo tanggal 11.
Awet nek poso sedina tok tanggal 10 iki malah hukume makruh. Ora sunat ning malah mergo apa? Ngembari posone wong-wong Yahudi. Paham mboten? Lah niki mula panjenengan sedaya sok Senin tanggal 10 Suro nek do arep niat poso diawali dina Ahad karo dina Senin. Niki sunate poso Suro niku ngoten. Tanggal 9 karo tanggal. Lah terus nang tanggal 10 wulan Suro niki Kanjeng Nabi dawuh ingkang mawerni rupi. Bab keagungane tanggal 10 Suro iku antawisipun Kanjeng Nabi le dawuh sapa wonge nang tanggal 10 Suro gelem ngemek-mek sirahe bocah yatim. Sakwise dimek-mek didongak-dongake njur bocah yatim ki diparingi hadiah, diparingi sedekah. Niki tiyang wau sing ngemek-ngemek sirahe bocah yatim niki karo Allah siji arep diunggahke derajate. Sithik okae munggahe derajat manut wilangan rambut sirahe bocah yatim sing dimek-mek. Kira-kira nek rambut ndas kuwi ndak ana 401. Kira-kira ya kan. Wis tau ngitung. Niki setunggal. Ping pindhone nang tanggal 10 Suro kok gelem ngelus-elus sirahe bocah yatim. Ditongak-tongake njur diparingi sedekah niki kejaba diunggahke derajate di ngapura dosane sepira okae dosane sing di ngapura ki padha karo wilangan rambut sirahe bocah yatim niki wae di ngapura kabeh. Nah mula awit sakniki sedek do angen-angen yu. Sok nek dina Senin sampean golek cah yatim. Wis ngerti yatim apa urung to, Kang? Wis ngerti apa urung? Sapa cah yatim ki sapa? Bocah sing ora ana bapakne. Nggih. Nek ngono meno akeh. Nek menono bapakne wong ana kok wong wedok urung kabar dadi nganten mana. Ana apa ora? Aki ora ana bapakne ku ya ora yatim nek kok ngono. Nek memang bocah yatim ki meng sing bocah sing ana bapakne aku barang iki klebu yatim. Ya. Dadi angger-anggeran yatim niku ngeten. Bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapake. Lek mati ku apa gering, apa ketabrak montor, apa tiba saka nguwit, apa mati ngendat. Niki tetep wis ditinggal mati. Tur ditinggal mati bapake iki nek kanggone bocah lanang iki hurung umur 15 tahun. Niku naminipun yatim. Nek kanggone bocah wedok ditinggal mati bapake, dheweke hurung umur 9 tahun. Niki yatim. Nek tinggal mati bapake cah wedok wis umur 10 tahun, iki ora klebu yatim. Mboten saged dihukumi yatim. Cah lanang tinggal mati bapake umur 16 tahun, ora iso dihukumi yatim. Wong umur 15 tahun iki tinggal mati bapake ora yatim kok. Iso dihukumi yatim nek urung umur 15 tahun. Paham mboten? Dadi ini angger-anggerane yatim niku teng mriku niku. Pokoke nek cah wedok tinggal mati bapakne dheke urung umur 9 tahun, nek cah lanang tinggal mati bapake dheweke urung umur 15 niku jane yatim. Lah sing kaya ngono kuwi dawuhe Kanjeng Nabi mula kon kula sampeyan nang tanggal 10 Suro cok dianake santunan yatim piatu. Paham mboten? Lah niki Kanjeng Nabi le dawuh teng mriku niku. Saking agunge tanggal 10 Suro niki nganti didhawuhake antawisipun kula panjenengan karo Kanjeng Nabi dawuhi poso, dawuhi nyantuni bocah yatim. Lan uga Kanjeng Nabi paring dawuh sapa wonge nang tanggal 10 Suro iki gawe kejembaran pengupa jiwa karo anak putune.
keluargane dhewe, anak putune. Niki wong iki karo Allah arep diparingi kejembaran rezeki nang taun iku. Upamine tak contohke kula. Nang pas tanggal 10 Syawal niku sedekah dateng anak kula ki ambak, nang putu kula ki ambak, niki termasuk dawuhe Kanjeng Nabi. Kuwi mangke kula karo Allah arep diparingi kejembaran rezeki nang sakjerone taun niki. Ha mula sesuk ya kula sampeyan ya ngono. Anak-anak iki dadi paringi apa sak kuwasane panjenengan niat gawe kejembaran karo anak putu. Insyaallah mangke kula panjenengan karo Allah arep diparingi kelonggaran kejembaran rezekine sakjerone setunggal taun niki wau. Iki ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Ning didhawuhke uga kula panjenengan kon gawe kelonggaran pengupa jiwa maring anak putune dhewe. Bah teng mriku niku masyaallah. Nek cara mbiyen kula jaman kelingan alit kula niku wah nek sasi sura ki jan sasi werit kok ya Kang. Nggih to nggih? Masyaallah. Sasi sura ki dadi nganten ya ora oleh. Supit ya ora oleh ngedeke omah nang sasi sura ya ora oleh. Jarane dina angker. Bareng kula pelajari pancen dina apa sasi sura kuwi dina sing angker, dina sing werit, dina sing sial kanggone wong-wong kafir. Kanggenipun tiyang nek wong muslim, wong mukmin sasi sura iku sasi sing kathah barokahipun. Awet nang sasi sura niku Kanjeng Nabi ugi nindakaken hijrah. Hijrah saka Mekah tekan Madinah. Begitu Kanjeng Nabi hijrah saka Mekah tekan Madinah, masyaallah berkaitan saya ageng mergo apa tiang Islam, tiang-tiang kafir ingkang mlebet Islam menika kathah sanget berbondong-bondong. Begitu Kanjeng Nabi hijrah nang Madinah, Islam berkembang pesat. Niki barokah sasi sura nanggone kanggone umat Islam. Mula nalika zaman Khalifah Umar bin Khattab, sahabat Umar bin Khattab ngempalaken tokoh-tokoh agama arep nggawe taun Islam iku diawali saka ngendi? Menika lak ngempalaken tokoh-tokoh. Akhirnya sampunipun dipun buka rapat, berbagai usulan muncul. Ana sebagian usul kula gadah pemanggih nek taun Islam niku dipun kawiti saking wulan lahire Kanjeng Nabi. Berarti wulan Mulud ya Kang ya. Angko terus caune ya jenenge taun miladiah. Akhirnya jangan dipun rapataken, keputusanipun mupakat sasi taun Islam dikawiti sangka wulan lahir Kanjeng Nabi ora setuju. Akhirnya gagal. Wonten ingkang usul malih. Kula usul supaya taun Islam niki dikawiti sangka wulan sedone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sedone dingendikaken nonton ing akhir wulan Mulud. Dadi lahire wulan Mulud, sedone ya wulan Mulud. Anggen pun rapataken malih ora disetujoni. Usul ingkang terakhir niki panjenenganipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali usul kula gadah pemanggih. Nek taun Islam menika dipun kawiti saking wulan hijrahe Kanjeng Nabi. Kanthi pengarep-arep dengan harapan taun Islam dikawiti saka wulan hijrah Kanjeng Nabi supaya agama Islam makin berkembang pesat kaya zaman hijrah Kanjeng Nabi saka Mekah nang Madinah iku ya akhire Islam berkembang pesat. Dipun rapataken akhiripun disetujoni nek taun Islam niku dikawiti saka wulan hijrah Kanjeng Nabi ya kuwi wulan Muharram utawi wulan Sura. Mula sakniki taun hijrah niku awale mesti Muharram. Dadi nang wulan niki
Termasuk kita umat Islam memperingati awal tahun hijrah ingkang kaping 1444. Dadi Kanjeng Nabi iki lek hijrah nganti tekan sprene iki suwene wis 1444 tahun. Ngantos sak mangke. Lah mila saking menika monggo kula ngajak dhateng sederek-sederek kula sedaya sakjroning nang wulan Muharram kula panjenengan do dokeh-okehke le dedhepe karo Allah. Dokeh-okehke le njaluk ngapura dosane maring Allah. Dokeh-okehke le padha zikir kalimahe Allah supaya kula panjenengan iki direksa dening Allah sangka balak donya lan balak akhirat. Allahumma amin. Nggih. Menapa? Pripun? Napa? Nek tinggal mati mbokne niku yatim napa mboten? Nek tinggal mati mbokne niku jenengane piatu. Ya. Dadi iku ora klebu hukum sing dingendikake Kanjeng Nabi kudu disantuni lan liyane nek sing mati mbokne. Sing dingendikake Allah nang Al-Qur'an ki wong bocah sing ditinggal mati bapake, nek ditinggal mati mbokne ora klebu yatim. Paham nggih? Ha nek ditinggal mati bapakne mbokne kuwi jenengane yatim piatu. Nek cara wong tuwa mbiyen lola lale ora bapak ora biung niku lola lale. Hon, mila monggo. Nang wulan Muharram niki kula panjenengan nek arep mujahadah nang wulan Muharram supaya direksa sangka pirang-pirang balak Kanjeng Nabi nate ngendikaaken nalika ayat kursi arep diturunke saka Lauh Mahfuz nang langit donya niki ayat kursi niki gadah penuwunan dhateng Allah. Gusti kula ayat kursi ayat panjenengan badhe panjenengan turunaken wonten ing alam donya ingkang kathah maksiatipun kathah samubarangipun kula semantena nderek menapa ingkang dados kersa panjenengan dalem kula dipun turunaken wonten ing alam donya inggih nderek namung semantena kula gadah panuwunan dhateng panjenengan Gusti. Apa penjalukmu ayat kursi marang aku? Sok sintena abdi panjenengan ingkang gadah panuwunan sae dhateng panjenengan menapa kemawon kanthi lumantar maos kula ayat kursi kersa panjenengan ngijabahi penuwunipun abdi panjenengan wau. Nek ndelok hadis niki kula panjenengan iki engko nang wulan Muharram niki nek arep mujahadah dokeh-okehno le maca ayat kursi. Paham mboten? Paling ora iki sak majelis iki dibetah-betahke ping 41 ngono lho Kang. Ya rada sauntara maca ayat kursi ping 41. Dasar nek wis rada ompong ngoten niku ya ora iso banter. Nggih napa nggih? Ha niki mangke nek wis rampung maca ayat kursi ping 41 terus syukur ditambahi maca selawat ora ketung ping 100. Nek wis rampung maca selawat niki mangke sampeyan ndonga nyuwun dhateng Allah, ya Allah Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan kanthi wasilah maca ayat kursi, wasilah maca selawat, mugi penuwunan kula dhateng panjenengan ijabahi. Antawisipun nyuwun slamet donya akhirat, nyuwun rezeki ingkang jembar halal barokah, nyuwun anak putu ingkang solih-solihah engko disebut kabeh nek kelingan. Nggih mboten? Niki dadi sing penting sakwise maca
ayat kursi terus ditambah maca sholawat njur mangke kula panjenengan ndonga. Lek ndonga ora kudu cara Arab, ora iso cara Arab itu kok cara Jawa malah cetha kok. Nggih to nggih? Ndonga niku cara Jawane njaluk niku. Napa? Sampeyan nek njaluk ndak ora iso? Gawe bahasa njaluk ndak ora iso? Awang ngene pane njaluk duwite ngono ora iso. Lah iki karo Gusti Allah ki ya oleh matur ya mengono kuwi ya Allah Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan kanthi wasilah maca ayat niki insyaallah mangke nek kula panjenengan nang wulan Muharram niki dokeh-okeh lek maca ayat kursi sedaya penuwunan panjenengan dhateng Allah badhe dipun ijabahi. Allahumma sebab ndelokke hadise Kanjeng Nabi riwayate ayat kursi niki nalika badhe diturunaken saking langit teng alam donya niki gadah penuwunan dhateng Allah. Sok sintena abdi panjenengan ingkang nyuwun dhateng panjenengan kanthi wasilah maca kula ayat kursi mugi panjenengan ijabahi menapa ingkang dados penuwunipun abdi panjenengan Gusti Allah terus ngendika nek penjalukmu ngono ya tak turuti ayat kursi. Kawulaku sing njaluk marang aku kanthi lantaran maca kowe apa penjaluke arep tak turuti. Niki ngendikanipun Allah jawab karo penuwunane ayat kursi. Mila kula panjenengan sedaya monggo sareng-sareng nang gone wulan Muharram iki do diokeh-okehke le maca ayat kursi. Syukur-syukur sampun nate kula aturaken wiridan ayat kursi iki diajekno pendak lebar salat fardhu 5 wektu diwaca ping 3. Sampun nate nggih kula aturke nggih. Pendak lebar salat fardhu 5 wektu sawise wiridan werna-werna sing wis biasa dilakoni iki ditambahi maca ayat kursi kaping 3. Insyaallah kula panjenengan karo Allah tetep arep diresa sembarang-barange. Awit napa ayat kursi menika setunggalipun ayate Allah ingkang nalika badhe dipun turunaken wonten ngalam donya gadah pematur dhateng Gusti Allah. Ayat Quran pirang-pirang ayat iki sing duwe pematur karo Allah namung ayat kursi tok arep diturunke niku. Sanese mboten. Namung ayat kursi ingkang gadah pematur penuwunan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Arah saking menika muga-muga awake dhewe do iso nglakoni kanthi ati sing lega lila. Maca ayat kursi, maca ayate Allah, muga-muga diijabahi kabeh penuwun sae kula panjenengan dhateng Gusti Allah.